Banyu. Apa? Kuwi kecek banyu. Walah teko-teko langsung. Kae Duh, lah kok hilang Mbak Anu? Siapa jenenge? Kapan gede Rara banyu. Sukma. Oh iya, anu Repa. Heeh. Sugeng sonten nggih pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkat pemirsa nggih, berkat. Iki kok yo ora dipateni to, Nduk. Peneng ndi, Mak? Peneng ndi, Nduk jare? Aku titip obat. Bengokno. Ma, ibuku titip. Ma, ibuku titip. Ibuku titip. Loh, ini datang ini habis nilai bayi gone Mbak Ipa. Iki duwike, Mak. Iki duwike tak jukokno. Apa kae? Nitip obat. Mama apa ning cepu? Aku nitip obat, Mak. Aku nitip obat sing dinggo anu ku lho, parasetamol. Heeh, ya saya tak jukokno wang, Mak. Parasetamol, Mak. Parasetamol pemirsa yo. Bareng nek Mbak Sriwi Kutil bar ngobrol-ngobrol ngasih kayak itu loh pemirsa. Kaos untuk Yoyo. Nah, dan mohon maaf ya Mbak Nita, itu kan mamanya tadi sudah natap menyampaikan kalau kaosnya itu dipakai. Lali aku Dok, jam 1 dipakai Yoyo tidak muat nggih. Akhirnya tadi di dalam saya tak godhong banyu saya tak nitip obat mama. Saya Dok. Parasetamol sak keblet. Ya Nduk titipno mama Nduk tan. Lho ilang iki, Mak. Parasetamol sak klebet, Mak. Rondok loro, Mak. Hati-hati ya, Mama ya. Mak sampean tek macak wayu Mak. Izo iki Mak tenan iki, Mak. Terus macak ki, Mang. Wah ramene, Mak. Nggih setunggal mawon. Tinggi jarang-jarang kayak tekon neh. Nggih matur suwun, Mama nggih. Ning cepu, Mak. Parasetamol kok, Mak. Hati-hati, Mak. Dolane. Halo. Nggih tekon neh. Gue gimana entuk berkat kondi ae neh. Ngono. Konggone. Kinara dadi go sare. Kinara? Iya, Nduk mau tek lali gak nggo salin piye? Tak Masa godhong ngira banyu. salenku? Iya. Mbok nggone salin mak ya piye? Oh alah, Nduk. Untuk berkat ki mang pertama nggone Deyat, iki mang sing kedua nggone Mbak Pri. Bu aku nek ngombe teh iki gak apa-apa ya. Wis ra apa-apa, bismillah. Aku ya Nduk pengen Nduk. Dulu Ibu nyicipi. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Segere neng dodol langsung tercep. Ketoke made in Mbak Lina, Nduk. Tehnya itu terasa, teh godokan Mas. Dicampur dengan gula murni, kulaan gone Mama Susi. Nduk. Murni asli tanpa ditambahi gula. Bu kinara aku labiku gak sedeng ya. Ya malah gedombioran lah ceblok. Sampeyan ayo Bu ya nek gede kaya aku tak kena kinara ya kambiku ya. Ya nek klambi Intan dipakai Kinara ya ora jamane, Nduk. Sombeng jamane Kinara seusia lek Intan kuwi mode bajune wis beda lagi, tidak seperti saat ini. Wis selalu beda-beda ngono, Nduk. Tiap tahun nih model-model baju ki wis berubah-berubah. Tolong jukokno anune, Nduk. Anunan apa? Mandine anu nggo Pak Pung Adik. Mbah pemirsa, aku pengen maam sayur asem ki mang lho. Aku pengen sayur asem lah ya pemirsa, lak seger ya pemirsa lawai bakwan jagung karo tempe. Iki sambele gosong pemirsa. Gosong rasa tak pangan ki lho. Jane mang Inu. Aku nyambel gosong Dik Dewi jane winu ah. Tak tinggal nompo telepon Mak Jah.
No. Nah. Ayo main yang air. Ya. Yo, ayo. Kurang cepet, Dok. Saya tak gerojok nih ae. Susi. Oh, ini loh. Ini sama. Saya itu punya adik Susi, saya punya adik Dewi, ini pemirsa. Karo golek bubur. Wes. Soalnya kuwi kok nek gak langsung dimaem. Mesti nengko tambah. Esek pemirsa. Tambah kuwi lho apa? Brenyek. Nek dimaem aja. Mumpung jek anget mak sampean ndang maem. Aku ceritane ki ya Allah mak nyambel nang gosong mak. Tak tinggal nang telepon. Aku nang telepon mang. Lali nek goreng lombok gosong. Wis matur nuwun ya, Mbak. Iya mak sama-sama. Tak anu. Wes aku tak maem pemirsa, aku tak maem mak. Sambelku gosong mak, sambelku gosong tak maem. Wes udah mulai ngaji. Oke. Mamae luar kota toh mak? Mamae pergi? Oh nih Jogja, iya mak ya. Semangat. Mak jah anu pemirsa dititipi pidut. Ibunya kerja nang Jogja. Jadi Mbak Nur itu yang apa maksudnya ngurus-ngurusi seumpama jenengan mau pindah kakak, mau minta tolong untuk menyelesaikan mau menikah. Istilah iki piye ya aku nek ngarani ya biro jasa ngono pemirsa. Kemarin ada yang minta tolong wong Juwono ngurus apa ngono lho. Mbak Nur yo ning Juwono kono, terus pernah ning nggone ndi ngono lho kae. Dadi wis muga-muga yo lancar ya Ibu Epida. Lah iki mang Pida sakit, wetenge lara. Terus karo Bu Bidan dikongkon numbasno per ijo, pires sing cilik-cilik ngono kuwi. Krungku lak pel ijo. Masa enek pel ijo mak aku ngono. Per ijo. Ternyata kupingku sing rondok sudah rungon pemirsa. Per ijo Mbak dudu pel ijo. Lah aku titip paracetamol ngono pemirsa ki mang. Lah Kinara ki mang ceritane ngene pemirsa. Kinara kan rene. Dijak dolanan banyu karo mbae. Lah terus tules kabeh lah karo Intan. Anggite dikeringno iki ning kene. Yo jek tetep teles lah yo. Wes iki gagal. Akhirnya dinggo nih klambine Yaya. Kegeden to pemirsa. Kegeden terus langsung digawa mantuk ngono ae. Diterok Repa ki mang. Iki udah berkat lagi. Sing tadi kan pecel makanya langsung mawon nggih. Ki ndah kongkon nyepil. Klambine Kinara mbene kono mbok tak umbahi sik tak setrikakno. Engko wangi tak terne. Nek gak ember ning kene nek nggo ganti-ganti. Iki klambi Kinara iki ya. Terus iki cepete. Ora ilang tak klumpukno. Iki cepete ning kene ya, Nduk. Terus iki pempese. Gak lali. Terus sepatune iki, sepatune. Keri kabeh ora nek ilang ning kene aman. Nek gak percaya engko tak gawe ning kakak tua tak laminating. Wes aku tak mam iki lho aku. Aku pengen mam iki lho pemirsa. Sayur asem. Sayur asem kerai. Esuk mau blonjo karo Mak Ngatini nggone Mbak Amah to pemirsa. Cuma aku yo tuku kates. Iki tuku gula abang, sesuk nek pengen rujakan. Oh, iki tak tampilkan pemirsa wis ngene iki. Digosong lah iki hasil karyaku banten ya Allah. Rasane njur piye pemirsa asline yo enak. Walah yo iki karete neh, iki kecer, iki koko. Wis aku tak mam sambil gosong pemirsa nggih. Ya Allah. Kinara dolanan banyu klebes. Sampai ditali. Lah kan bleweh tekan kene karo Bunda Dewi ditaleni ning kene. Dadine pasti nggo klambine. Ya, wis tak mam. Monggo mam pemirsa karo sayur asem seger kaprah. Nggih, ayo mam. Iya, pancen duwe kok.
Mosok sing duwe alto. Intan kan duwe lampu disco. Ya piye wong disoting kok cincing-cincing ngono kuwi karepe piye ngono tok lho. Borot. Katok blorot ae. Neng kene lho Tan, minta tolong Tan, duwe Tan. Rene lho, kuwi klosone gorene, Nduk. Klosone itu lho di sana. Nduk, berarti omahe Mbak Indah mang wis bukano listrike, Nduk. Oh, terima kasih ya. Aku cek war. Iya, aku kancane tok ngobrol ngono lho, Nduk. Dolan. Iya, bar ki dolan neh, sampe aku ora apa-apa, aku gelarno sik. Minta tolong aja mbok cincing-cincing ngono to, Nduk, Nduk. Boleh Nduk bulane Nduk apike Nduk, masyaallah. Bulan-bulan gede ono santri menek jambe jambene gede-gede diteling pasar wage ora payu tinggo dhewe cublak suweng teng kelender mambu kesundung kutel Pak gendut lera-lero sapa guyu ndelikake sir pangutele kopong sir pangutele kopong. Lah meh tak nggo konten mah dienggo mapan, Bu. Aku tahu pemirsa pas lho wis adzan maghrib Nduk. Ya wis kok ae mangane. Terus jam piro? Oh, aku ijek wareg. Mam sego goreng awan mau. Sing arep pulang kan esuk mah digoreng sego goreng mak ngatini. Terus mbok baleni maneh to. Kuwi ngantek saiki jek wareg. Iya ya. Engko ae nek bar magrib oleh mangan. Nah, iki ben sego aku ben medun. Ayo yo kalau yo. Iya ora. Ayo yo mlakukan dika iya tan. Lah nek engko mlorote bengi piye? Ndek bengi entan yo bengi pas ning kono makem sego kuning ndek. Bengi-bengi jarene anu saikine wis mulai rondok komitmen wis rondok beberapa minggu nek bengi stop minum ae. Ndek bengi kan ono nasi kuning ning mejane Mbak Indah kongkon makem. Terus tak aku entan terus njaluk didulang. Aku sajane wis ngweleh cah. Lah yo aku cek war. Sampai saiki urung medun. Berarti kuwi ijek ning kene, ijek rondok ning gulu ngono urung medhot. Enggak, ing wetenge mau iki. Oh, tapi jek urung ngelih ngono. Yes, aku tak mangan dhewe nek tapi kancani ya. Delokno ya sirah budhe kepotong ora ya. Iya. Saya tak duduk. Enggak kepotong. Ketok. Sirah budhe ketok. Mbak Intan ra gelem mak beno budhe ape ngerti sambele budhe sing gosong ki lho, Nduk. Delok. Mana? Iya, Piye menurut tem piye? Ketok sambele to? Walah gosong tenanan iki pemirsa. Seandainya emang ora tak tinggal. Kilo. Ya ora gosong. Awane iki. Iya le. Ojo didutin gak boleh ya. Oh nek pas bledek kuwi direm biyen kae. Ojo nek bledek ojo mbok tutin-tutin. Dudune dicokot. Lah kene napa Mbah aku ngono. Aku nek bledeke nganu ngamuk. Engko didoti. Iya terus anu ndang drijine ndang cokot ndek biyen kuwi yo manut. Ya pas iko. Iya ngono. Wes ndang dicokot. Ya manut ndek biyen bae ngono kuwi aku. Tak tekokno Mbah Marinten ae karo Mbah Nisa, ibuke Mbah Yin. Ya manut ndek biyen gedhe. Sayur, Intan sayur ora. Suweger nduk ki. Wis aku tak merek iki sambil gosong ki lho. Coba nek gak gosong malah cantik kok pemirsa to wayu mingit-mingit itu lah. Wireng blepetek koyo aku. Mam. Aku tempene ya, iki ya. Kene mbek iwak asin nak ngono. Ya ya mam porong. Belum. Mam oleh Borong jajan. jajan, mam jajan Borong jajan. Ning ndi? Mbak ini. Borong jajan. 5. Oh 5, bismillah.
10.000-an. Hmm. Mereka sebeli 10 mas 10. Jangan enak, segon enak, sambil enak, sambel Enak ih. Jangan nih. Rasanya Rasanya piye? enak. Tak Karena kegosongan. Ndang gaduh. Gaduh aja gaduh. Ndang. Saya yoyo kan jaluk. Ayo langsung. Aku tak suka. Jadi sambelnya aslinya enak pemirsa karena Terus gosong. mangan yo. Jadi rontok-rontok pahit. Dia tetap disyukuri gitu pemirsa. Nek jangan ada enak. Mangan. Sayuran jenengan tak mamak. Mantul, Mak. Mak belanja ngene Mbak Amah. Ngarepe Mbak Amah kuwi enek jambune lho kan. Ketokno kene lho. Ketokno. Lah nek kan ono nang meja lah. Iki pelasnya ke Mam. Iya, nanti dulu. Nangis ya. Ya nangis. Geger. Heeh. Tukaran mbek Mas Al. Bu, iki dikek ndi Bu? Ki Pak apa kulit? Kulit. Mandek kok kono ya. Engko. Kulit asem. Coba. Geger ambek Mas Al. Mbak. Jenenge bocah ngrawar. Aku tak gue engko. Yang masih tak kandani ngene. Le, Mas Al, gede pinter ya. Adike mesti dijak tukaran. Nanti kandani mamah dirungokno, aja mbantah ya Le aku yang ngono. Ini jenenge masa anak-anak ya Mas. Enak. Anginnya semilir. Entek Mas. Tumbas apa le bakso? Apa tumbas bakso? Gawe mie. Mie apa kok ijo le? Oh, mie aja. Pedes le ngono kuwi le. Bar mangan mie le. Aku pedes Al. Oh iya wis. Sing pedes kuwi lho le, apa enek gambare Lombok lho. Apa-apa? Mama ada apa-apa le? Enak opo jangane kok alhamdulillah. Jawab mangan mie kowe. Lempun pemirsa nggih. Di awan wis fermi le. Jane yo nasi ya. Ya jane nasi ya. Pikir kiks. Wis ngono kuwi pemirsa nek awan kok nek kene yo digoleki sih. Ki es kue buka. Asem. Ibu mang gawe teh. Tak kotok. Banyu molak-malik terus teh teh tubruk lho Mas. Tak pure terus tak saring. Enak. Alhamdulillah ya Allah. Minum air putih enggak? Sebentar ya. Habis. Yang
umpama Ibu minta tolong boleh. Air putih nggone Ibu kan Nduk. Minta tolong boleh ya. Kan cilik ya Nduk. Jajar jagung. Lombok, brambang, bawang, tumbar, kencur, garam, gula secukupnya. Obat masak. Reko maupun cukupnya. Kok pakai kencur Bu Yuni? Kalau di tempat saya pakai kunci, temu kunci. Nggih, selera pemirsa nggih. Ada yang pakai kunci, ada yang seneng pakai kencur. Nek saya pakai kencur. Aromanya itu wangi menurut saya. Wangi. Nek ditukani mamah lho ya bar mie aja mie lagi. Matur nuwun ya. Bentar. Bismillah. Sekali ya, Nduk. Empuk ya, Nduk. Makasih. Tak tutupi lho ya. Duh, enggak aku nembok kancing ning njaba terus piye, Je? Aku tak mlebu sik. Sampai tak tutupi ya. Oh iya. Heeh. Ini pun pemirsa guys, selamat malam. Sugeng dalu. Sugeng beristirahat ya. Umpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga kita semua senantiasa diberikan kesehatan, paringi rezeki yang lancar ya. Datang dari berbagai arah. Kami pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, tolong pateni, Dok. Cus.